Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula Bramantya badhe jelasaken materi pamulangan bahasa Jawi, yaiku teks geguritan. Kompetensi dasar ing teks geguritan ana rong macem, yaiku setunggal memahami isi teks geguritan, kalih nulis lan maca geguritan. Teruse, apa iku teks geguritan? Iki ana pengertian teks geguritan. Geguritan yaiku salah satunggaling karya sastra Jawa kang kawujud saka rasa ing jero ati kang diungkapne kalih penyair ing nganggo rasa ingkang duweni arti utawi makna wonyen ing lirik geguritan. Sawise pengertian teks geguritan, iki wonten ciri-ciri geguritan. Sing pertama yaiku duweni patokan utawa aturan geguritan kayata duweni guru lagu, guru wilangan, lan guru gatra. Loro, duweni makna utawa arti ana ing lirik-lirike. Telu, duweni bahasa ingkang endah lan mentes. Sabanjure wonten jenis-jenising geguritan. Ana jenis-jenis geguritan ingkang basa Jawi, yaiku setunggal jenis geguritan ingkang nggambarake kondisi utawa peristiwa, utawa geguritan deskriptif. Kalih jenis geguritan ingkang nyeritakake kondisi utawa pengalaman, utawa geguritan naratif. 3. Jenis geguritan ingkang paseman utawa nduweni isi kritikan utawa sindiran. Teruse ana unsur intrinsik. Geguritan utawa teks geguritan uga nduweni unsur intrinsik. Apa wae unsur intrinsik ing teks geguritan? Unsur intrinsik ing geguritan yaiku setunggal tema, kalih bahasa kang endah, 3 judul geguritan, sekawan diksi, gangsal citra, 6 purwakanthi, 7 amanat kang ana ing jerone geguritan. Nah, iki sing terakhir ana contone geguritan. Geguritan bahasa Jawa sing temae ibu. Judule Perjuangan Ibu. Ibuku, panjenengan kang nglairaken kula, ngramut aku tekan cilik nganti saiki, Bu. Senadyan tah aku nakal, jiwamu tetap sabar lan sayang marang aku. Ibu, sayangmu ora ana tandingane, ora kenek dilalahno. Nggih pun, penjelasan saking kula marang teks geguritan. Mugi-mugi adik-adik mangerteni apa iku teks geguritan. Tetap semangat lan tetap berusaha supaya dadi sing becik. Matur suwun.